Mergawe maneh, mergawe terus. Assalamualaikum. Kembali lagi di mini vlog Mamai Apil, Bes. Mini vlognya Mamai Apil ya wis koyo ngene-ngene iki. Terkadang ono sing komen, "Mbak, aku lo suka kontennya sampean, soale omongane muwedhok." Ya wis kayak ngene iki, Bes, basaku nanggone desaku. Ya mbuh medhok mbuh ora ya wis kayak ngene iki. Terkadang ono sing request bahasa Indonesia. Lah mergo lapo kok gak nganggo bahasa Indonesia? Ya mergo aku iki kurang lancar, Bes, lek nganggo bahasa Indonesia. Dan aku iki lebih nyaman ngonten nganggo bahasa Jawa. Lah nek ono sing request pengen bahasa Indonesia yo tak usahakno ngonten sekali-kali pakai bahasa Indonesia. Lanjut mergawe dhisik, Besti. Iki bungkusine wis karek saiki. Sing nang dhuwur dadi iki bagiane makku sing nang dhuwur ben diarekno dhisik dan aku iki melanjutkan ngepaki dhisik. Mergo lapo make tak bagi nang dhuwur? Soale nek ngepaki iku gak pati iso dan tangane kan yo gede to, Bes. Dadi gak iso masuk nang njere pak-pakan iku mau. Lah nek tanganku kan kecil mungil, dadi mlebune ku gampang. Nah saben mergawe koyo ngene iki ku makku gak pernah melu ngepaki. Bagiane nang nggone dhuwur ae tak bagi sing penak-penak, sing bagian ewoh ngene iki ku tak lakoni aku, telungane sing wong enom. Nah iki aku mergawe apa bungkusi mie sepat. Mie sepat iku koyok makroni sing durung digoreng kula Bes, sing cilik-cilik. Tetapi iki iku wis gorengan ora mentah. Dan iki rada alot, Bes. Lah lek makroni kan guamu. Iki rada alot sithik ngono wae. Tapi lek kanggo kalangane bocah-bocah sekolah ngono kuwi ya gamo-gamo wae. Lah lek kanggo kalangane wong tuwa-tuwa ya mungkin ya kurang kriuk, kurang pas, kurang tedas ngono wae. Iki biasae dijual per piece iku hanya Rp500. Dan iki sak pake isine 20, iki wis ngepaki, wis mari kuwabeh. Ojo lali ditata koyo ngene. Lah iki engko ana sing bagian ngiketi dhewe.